Lah Petruk nang pundi? Petruk tak gawa ning Ngastina. Terus jarene Duryudana arep nggo tumbal negara Ngastina supaya pagebluk ilang. Petruk tak pateni negara Ngastina, ning Petruk ilang wujude Petruk dadi pethel. Wah. Lah terus Petruk sing asli? Aku ora ngerti. Aku ora weruh. Kok iso ora ngerti? Kok iso ora weruh? Kok iso ora weruh Petruk piye? Kok dadi kowe kok Petruk to dadekke tumbal ki maksudmu piye? Negara kok tunggale Petruk, sampean kudu tanggung jawab perkara niki. Ora usah penake dhewe. Sampean niku bendarane Petruk. Lah kok dadi Petruk kok mang boyong, kok sampean tegel-tegele. Petruk didadekke tumbal, kok sampean kok ya mentala mateni karo Petruk. Terus Petruk saniki salah napa kula takon karo sampean? Wah, niki tetep mboten perkara sepele. Niki mboten perkara sak baene niki. Niki perkara sing berat, niki perkara sing memang pikire. Mula aku njaluk ngapura. Wah. Aku njaluk ngapura. Itu jebule mati kan. Ora mati, sing dipateni iki malih petrel. Ning Petruk sing asli urung ketok. Terus Petruk nanti. Ora ngerti. Kaya penak wae to kowe. Kok aku ora ngerti iki njur kepenak wae iki. Goleki. Gah, Tendang kowe. kok tendang genti. Remuk aku ya. Gaya sikile stik becik kowe kok aleman rang. Sing momong Petruk ora trima. Lho. Apa Petruk duwe tukang momong? Sing momong Petruk jenenge Joko Lelono. Wah, kepalan Joko Tedun ki. Udu. Joko Lelono kok Joko Tedun. Joko Lelono. Yo, ngamuk nang Ngastina. Kresna dawuh karo aku kon njaluk ngapura karo kowe babagan Petruk. Yen kowe iso materi Joko Lelono, Gareng, Bagong. Aja kuwatir, jagat iki tak ubengane. Petruk tak golekane. Serius lho. Tenan iki ora mung ngadeg wonten pangucang ning kababar dadi pangarti. Tenan. Lahir batin, Lahir batin. sumpah disesani jagat. Sumpah sekseni jagat. Le, Dorawarku Dora wis sumpah. Joko Lelono. Durna bapakku piye? Petruk berguguk utawa waton ora gelem dibaya ning negara Ngastina. Malah Kurawa bubar mawut ora karu-karuan. Nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus. Merga saka pokal gawene Petruk kantong bolong. Kowe ora iso nyekel Petruk. Ora jumbuh ngono sago karo Begawan Durna. Oh, banyu suci Perwitasari tak jaluk. Kayu gong susuhe nyangen tak jaluk. Kabeh sing tak duwe tak jaluk kabeh. Wah. Kayane ora jejer daratan lho anyepe kaya ngene. Wah. Yo wis semingkira. Wah, Petruk, aku sing teka. Petruk rasa dadi kabari kowe teko. Jlek langsung tok seret Petruk. Lah bondo ana bare tata. Wong kok arep nyekel kok dikabari. Antene mlayu malinge. Kowe arep tak cekel, engko rebo sore arep tak cekel. Ha Selasa esuk wis minggat. Senengane kok aneh-aneh lho. Langsung wae. Yo, paranane Petruk. Ngaturke bekti kula kunjuk Den. Yo, Petruk tak tampa. Enten apa? Kok sampean sakniki ngrombong Kurawa napa? Ora. Lah kok sering mriko? Monggo kula nek bar gelut kare Kurawa, kok sampean mak jedul nih. Oh, dadi anggotane Kurawa. Ora Petruk, kowe tak kandhani nggih. Aku diseroyo karo Durna bapakku. Supaya kon perpeki karo kowe. Terus Aku kon nyekel kowe.
Maksude? Aku tak didhawuhi supaya mbodo tanganmu ngrincung sikilmu. Kowe tak sowanke nang negara Ngastina, Petro. Aku njaluk ngapura. Yen to anggep aku kleru ning iki dawuhe Durna, bapakku, guruku kudu tak estokake. Mula aku kudu mentala mbondo karo kowe, Petro. Aku njaluk ngapura. Kayar kaya ndara sengkaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Petro kowe ngopo? Malah kerik ning ngarepe Werkudara. Mangriyen, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep tok pasrahke karo Begawan Durna, cekelen ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Ora jeneng aku arep mundat-mundat lakon sing wis lakon. Ning apa kaya ngono kuwi walasane Werkudara karo Petro? Ha. Wah, ora basa. Ora basa, basa ku apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, aku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe, sampeyan tepung karo Durna pirang taun? Terus Petro le ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, sampeyan tepung karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswane Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilairke teng wana. Bungkus 15 taun Petro ki nunggoni ora mulih nganti kisruh ro bojo kula. Niku mergo Petro mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Kok iki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labane Petro. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petro pateni, terus tok sendikani. Werkudara kae pateni terus tok sendikani. Apa mbok anggap bener? Ha? Apa wis bener gawe Durna? Wah. Aku ora bisa selak. Kudune sampean duwe alasan. Kudune sampean duwe alasan. Iso matur karo Begawan Durna. Petro kae sapa? Petro ki piye? Petro ki kaya ngono, Petro ki kaya ngene. Ngono kuwi diceritake. Ora kok apa-apa dinut apa-apa dinut. Apa sampean niku rumangsa sampean sing kaya ilmu kabeh Durna? Heeh. Sing kaya kabeh Durna. Sampean ngerti mboten? Sing kaya ilmu apus-apus ning pasar sapa? Iki iso urip ning ndi papan, mergo gelem ngapusi. Ngapusi demi kebaikan, ora masalah. Nggo apik apa? Nggo weteng. Weteng nek ngele ngrekoso. Petro, Nun. wong arep mati ya omongane ndleming. Ndleming dengkulmu mlocot kowe. Iki ora ndemleng iki serius. Wose kowe gelem tak bondo apa ora? Petro menungso Den. Arep sampean mun tegel kali kula temo nek mang bondo. Kula emo nek dibondo. Ora gelem tak bondo tak ruda paripeksa apa kowe wani karo Werkudara? Pun sakniki tak jajali. Kira-kira nek Petro mungsuh Werkudara niku menang sapa? Yo dijajal yo. Wah, edian Ora edan serius iki. Arep awake gedhe kowe ning kowe gedhe glombior. Petro cilik-cilik kenceng. Gedhe yo kae nek men glombior apa? Apa arep didratke ngono ya ra iso. Cilik iki nek kenceng wah. Yes. Ora peduli pokoke. Wah, Ora apa-apa. Sampeyan apa kula sing tekan mari? tidak mutal. Wis nek ra mlayu cilaka iki ya.
Ya. Wah, aja. Aduh. Aduh edan. Andra Werkudara ling ngoyah. Tenanane. Aku ngalor doyak ngalor. Aku ngidul doyak ngidul. Lompat kali doyak kali. Doyak lompat kali. Lompat but, lompat kono. Wah, ana. Aduh. Siapa. Sare. Iki rak Petruk to? Wandang tekan kono yo. Petruk. Ponokawan. Sampean lah sing ngeluk mau aku. Wo, aku krungu-krungunen. Lho, krungu-krungunen apa? Krungu kula niku Petruk iki. 12 ngono. Sampeyan ngendika ora nganggo kanu to, apa jenenge iki? Ora nganggo napa? Sound control. Kengebasen suarane. Mesti lho iki anggere ketemu aku mesti kaya ngono kuwi. Ayo kaya kanca. Ora ngusik. Kowe kok teko-teko nglikar ki ngopo? Ah, malah kepasang Yogya katujuh ngene to. Kula nek ngrasake lakon kula ni bingung. Lho. Kowe kok terus nangis ki ngopo? Lho nak cerita ya. Ya cerita. Mengke nek pun tau ngerti critane ora dibedheki lho, ora. Wah, sengit takone ngono terus iki ngene ngono. Ya ora ngerti wong kowe iki lagi wae kena lakon kau kon ngerti. Lah jarene Kang Paningal Sewu ngerti sadurunge winarah. Ngerti lakon sing ora prisa. Ning aku ora ngerti apa sing dumadi marang kowe. Lah ra ngaten. Lah iya. Lha niku teng omane ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi nek omah kula niku banjir, mongko sing keli ming kula tok. Ngono kowe to? Nggih. Lha ngimpi dek kapan? Selasa Kliwon. Nendi? Parangkusuma. Lah kowe le sesire kok neng kono. Ayo ngertine kono. Lah terus banjir niku bar ngimpi niku esuke kula dereng kuwatir wong kula sempat buka buku 1001 mimpi kok. Banjir niku 3, keli niku 2, kula tuku metune kuwalik. Kaya jaidan kaya niki ora entuk lanange negara. Ya, nggih. Menawi isih ana sing dodol tesih. Ora entuk ya ora entuk, kok takok aja dodol ora. Bareng niku kula niku ngerti-ngerti ketekan Durna. Durna takon kali kula. Petruk manut kowe tak bondo tamu tak krincung sikilmu tak leboki pakunjaran mergo Ngastina ke Taman Pegebluk. Agane Durna sing muni ngoten niku tak waneni Kurawa ajar. Wah, Kurawa tak ajar. Nggih. Kartomarma kalah. Satama kalah. Dursasana mlayu, Durmagati mlayu, Ditraksa ditraksi mlayu kabeh. Edian. Ora edan iki serius. Lho lah iya kok Petruk kok ngalahke Kurawa. Wah. Nek sampeyan niku sok metu sore. Ora mung esuk-esukan tok. Lakon apa mawon nek Petruk metu sore niku mesti ngamuk Kurawa kalah kabeh. Lah sampean le dolan kurang adoh sampeyan niku. Terus jlek. Apa kuwi? Mangkir yen to. Aku senengane nek ngono aku wegah lho, senengane aku negati ngono emoh aku. Jlek. Sapa sing teko? Lho, sapa? Lah sampean ngerti ta? Ora. Ngerti mboten asline? Ora. Ndara Werkudara. Werkudara. Heeh. Barata kaget ngono lho. Ndara Werkudara sampeyan ning ngendika? Lho, Werkudara. Ngono. Pas banget adegane kok. Kene wis Ndara Werkudara. Kono kok Werkudara. Ha wis rampung. Terusno, bar kuwi tak tapuk. Ya ora anuk nesu, ngono senengane nesu ora.
Ndara Werkudara niku jebul dadi kongonane Begawan Durna. Werkudara kuwi. Ah, sip. Ngoten niku. Suasanane niku kecekel ngoten lho. Iya. Nggih, Werkudara niku Petro. kula Den. Kowe manut tak rangket tanganmu. Hak gerincung sikilmu aku entuk dawuh Durna bapakku. Nesu lho. Aku dadi karep wis kon kaya Ndara Baladewa nika. Kowe kuwi nggih. Ning Ndara Werkudara mboten wedi kali kula, aming sak kula kok. Lah iya. Wong bengok-bengok nganti telak kula lara, kira-kira Tetep kudu tak rangket. lho nek panjenengan ajeng ngrangket kula, kepeksane kula wani karo sampean. Yo tambah loro. Jiyes. Sikile duncalke. Lho apa sikile Werkudara ki pisah apa piye kok duncalke? Bubar. Bubar. Moh aku omong karo sampean. Lara ning ati. Sikile duncalke iki maksude ngono lho. Mlumpat. Ha nggih. Mlumpat niku karo nendang kula. Lah tembunge iki ora ngawur. Sing jeneng sikil duncalke karo nendang ki beda. Mula penemune wong sing nampa swaramu mau, sikile duncalke ki apa sikil kiwa tengene pisah rak ngono to kuwi. Nendang. Werkudara nendang. Terus kula mlayu. Mlayu ngalor tutke mlayu. Mlayu ngidul tutke ngidul, mlayu ngetan tutke ngetan. Doyak to. Lah nggih. Nek kowe ngalor Werkudara ngidul ki jenenge pisah. Werkudara ya ngalor, nggih, ngoyak to. Wis ket mau aku omong doyak. Wis ket mau kula niku omone kula niku doyak Ndara Werkudara. Oh lah. Apa? Arep ngopo? Kok njur ngene iki arep ngopo? Kuwi upama padha karo aku ngono lho. Padha-padha lekere ngono wis tak dislatak. Nggih. Ngoten niku. Lah terus kowe piye? Ah, sampean ketemu karo sampean, ketemu karo Nata Ndrawati teng mriki niki. Lah iya, terus kula matur sinuwun kula nyuwun ketiwasan kula ajeng diuncali sikile Ndara Werkudara. Terus Sinu Ndrawati ngendika, "Lho, sikile iki pisah apa piye?" Ngoten iki. Lau ngoten iki. Ora guyu. Ora arep guyu. Den, apa? Kula ditulungi, Ndara. Kula ditulungi, nek kula mboten ditulungi kula mati. Petro, Nun, aku tekan kene iki ya duwe kewajiban. Kewajibanipun Aku pengen mulyake dulur-dulurku Pandhawa. Seranane aku golek wahyu katentreman. Wahyu katentreman? Iya. Ketoke lakone ora kaya ngeten iki wahyu katentreman iki. Kok aja mbadar iki to. Aku golek wahyu katentreman. Oh, terus Ngene wae, andum gawe gelem ora? Nek kowe iso golek wahyu katentreman, kowe tak slametke. Sago ora? Nek kowe sago tak slametke, nek ora ya sakarepmu kowe pantene Werkudara mbok ya wis. Tur gunane apa ya Wan Petruk iki gunane apa? Ora ana Petruk ya ora apa-apa kok. Saiki iki Petruk karo Nala Gareng Bagong wis kalah karo Limbo karo Cangik. Ora ana Petruk ora apa-apa. Sopo kae Petruk? Ah nika sing urun. Piye? Nika sing urun. Anane wayangan iki nika sing do urun nika mulane dijerke mboten napa-napa. Sakarepe mawon. Sago ora? Ah, gitu. Sago ora? Aku ora wis diwangsuli kok sago ning ngono kok. Aku butuh suaramu. Wah niki suarane rakyat terbanyak kok. Ora ngono kuwi. Ga ora ngono kuwi. Kok njur semprung lunga ora nyenengke senengane. Nek sago petelmu ndi? Niki. Aja kaget ya kowe. Tak gaweke saka petelmu. nggih. Ning kok aja kaget. Ora apa-apa to? Ora apa-apa. Ya mboten apa-apa. Tenan? Tenan. Meneng wae Petruk. Nggih. Meneng bae. Lah kalau ora omong sing sot. Iki aku lagi arep nyipta petelmu, aku ki arep tapa broto arep semedi. Ora rak ngaten ayo.
Kowe minggat sik kono. Ayo wong weteng niku ora iso dijomo niku matus wonten kok ya. Dian. Kowe iki mangan apa ya, Petro? Wah, ora umum. Nek ora tak rampunge ora rampung-rampung. Mandi. Pangesining nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ical wujuding pedhel ana ki lho ora Petruk kantong bolong. Petro kok sik to? Kok kumo lancang. Iki kowe tak kandhani kuwi gaweanku. Maksude kowe golek wahyu, nggih. Gaweanmu kuwi men digawa ning Ngastina. Mengko nek dipateni rak ming wujud petel. Oh. Masalahe apa? Nek nganti bali nang omah. Ora. Sampeyan ora deg-degan niki sing sir-siran. Wrantawati niku ayu putra panjenengan niku ayu wis ora. Wrantawati ngerti kuwi sing tenan apa sing ora iki ngerti. Ah, samana persis banget ngene kok. Wah, nyemelangi iki. Duwe apa? Duwe sekrup. Wah, cilaka gah kula. Wis to nek ana apa-apa sing tanggung jawab aku. Wah, gah. Wah, mau. Wah. Wis ora gang. Wah, pek kono Cilaka. Petro edan mlayu kok golek wayu ki engko ben digawa Werkudara. Petro saka pedhel. Kula wonten dawuh. Kowe nang kene kok nek digawa Werkudara manut ya. Nggih. Aja bali nang omahe Petro. Mboten. Awak antemi ndiasmu. Sliwe ora gara-gara. Wah, mriki tok mriki nang omah kok gake pedhel ndiasmu. Ora guyon iki ora cengar-cengir. Waduh, aku sok aneh-aneh. Ora aneh-aneh, gelem slamet ora. Gelem ning carane ora kaya ngene iki. Ngerti mak ora? Ngertos ki Lurah. Hei, wah nguri mampir di tanah. Siar. Aku wis ngene urung-urung. Wis kowe mangkat aja nggugu Petroke cah edan cah gendeng. Nek Werkudara tekan kene digawa manut to. Oh iya, ngestokaken dawuh sinuwun. Kersane Ndara dadak mlayu. Wah, kon manut ya angel. Iya ngapunten ya. Ya gilok-gilok etok-etok niku ya nganggo moh barang kok langsung pasrah rak ya ora tek apik. Klewo-klewo ngoten. Itu Nun. gowo ning Ngastina aja kumbi aja selap. Pun derek mati urip derek sampeyan kula pokoke.
balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Koko Prabu Arjuna angayam wana tindhaing siadi mlebu jroning wana langing cipta namung badhe pados tumruning kanugrahan Koko Prabu tindak dhateng pundi tanpa beda lawan sira Yayi niatku mung kepengin muktake kadang-kadangku para Pandhawa srana pun kakang gayuh wahyu nanging ora kanggo kaperluaning pribadining pun kakang bakal ndaturake marang kadangku para Pandhawa. Aduh Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Namung ewa semanten tasih katingal peteng paningalipun ingkang rayipun Arjuna. Janaka kula wonten paring ngadhawuh. Yen sira siadi golek wahyu turut alas wahyu iki lungguhan samengko tibane ora ana ing wana. Kepareng paduka ayo to. Nyaketi miling-miling niti preksa kana negara Ngastina merga tumrap pun kakang sarta pangertening pun kakang wahyu bakal tumiba laladan negara Ngastina. Mekaten Koko Prabu iya. Nah itu lho mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken ayo Arjuna ana kawan aja nang kengkeni kangge ngestaken dawuh para. Marek konten mayat pros mores. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Wong jeneng wong golek slamet ki apa-apa ya tak saguhi ora ketang bar kuwi terus aku bingung arep nendi. Monggo sinuwun Prabu Ndarawati paring dawuh njaluk ijol wujuding ya kuwi ing winastan wahyu katentreman. Lah terus lek arep golek nendi lho. Rumangsa kule mlaku aduh wis ora ngliwati pirang-pirang desa ngliwati alas. Lah kok dadi ngrungono tandha-tandha aku iso ketemu karo sing didhawuhke dening Sinuwun Ndarawati jan piye. Mongone aku mulih engko menek nganti ketemu Sinuwun Ndarawati. Petro nggih. Endi sing tok goleki apa wis ketemu? Nyuwun pangapunten Ndara. Mboten saged ngaturaken apa sing didhawuhke Ndara Kresna. Wo lah mencra-mencra kaya banyu tumempang godhong sintho. Ora wujud menungsa nanging ngucap ya dhewe satu kewan jlek. Dadi celek. Ya nek dadi celek, nek ming dadi uret, alah cilaka. Monggo Sinuwun Ndarawati iki nek manabda mesti dadi nek paring dawuh mesti ana nyatane. Ya tolaruta saking godha sang kula. Yen amutusa Sang Sri Sungkawa enggal Lurah Petruk Kanthong Bala. Eling-elingan panjaning Lurah Semar Badranaya. Lamun nawong Sungkawa kekuwataning sundul wonten ing Kayiwangan. Kocap ingkang cumara saking Dirgantara. Nengge Gandarwa Maya ya Gandarwa Raja Bali ya Begawan Salantara mrepeki ungganing Lurah Petruk Kanthong Bala. Petruk nyemplunga sendang malih warna. Sedudu kuwi lakone. Wah, ngawur.
Anggere muni ketemu bapakne kok cemplung sendang malih warna. Sampeyan mau dikandani karo sutradarane ora? Woi lata. Lali ya. Wah, ya ngono ki jenenge pakulinan kok njur Bambang Pangluaran. Dudu niku beda. Kowe ngopo kok sedih ning alas? Lah niku bingung apa? Bingung mergane didhawuhi Sinuwun Ndarawati supaya golek wayu katentreman. Lha niku nak dijangka patine karo para Kurawa. Sinuwun Ndarawati gawe karti samrika muja Petel dadi kula ning kula Petruk sing dadian saka Petel digawa teng Ngastina ning kula ken golek ijol ya kuwi wayu katentreman. Terus lara golek nendi? Coba. Lha niku ya ming sagu waton sagu tok mergo selak kepengin nyawa kula niku slamet. Mula terus ming waton nyaguhi ning jane ora ngerti teng pundi dununge. Petruk, nun. Aja wedi kangelan saka kene kowe tak getak. Aja pati-pati tiba yen ora tiba kayiwangan ngundar andir bawana. Kabeh niatmu kuwi aturna marang Sang Asih Prana. Lha niku golek wayu ora golek wong wedok. Kok dadi sampean muni engko nek takoni si Asih omong apa anane? Asih sapa? Asih Prana. Asih Prana ki sapa? Lanang apa wedok? Sang Hyang Bathara Wenang. Kuwi asmane liyane Asih Prana. Wah ya lagi saniki kok ora ngerti. Aku mboten ngerti dadi ya nyuwun ngapura. Wis tata-tata getak kamprung kono tiba kayiwangan. Nggih. Ora tibake liyane lho. Ora. Kudu kayangan. Ya aja kuwatir mono kawan. Sakatar kene donga engkong lir bawa sing pene panca apa taking ayam kono Mas Tunama sidam karing bawana langgeng. Mboya pangling iki kaya Petruk ingkang sowan. Inggih Pungulun. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadhah wadana Pungulun. Nyaya Petruk ora dadi ngopo. Ana wigati apa dene kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun Iwang Pungulun padha winenang angka kalih. Wale-wale menapa ngantos kula kedarang-darang sowan ngersanipun Pungulun menika estunipun wonten sambung rapetipun kalian gesang kula Pungulun. Mboten kanthi kanyono-nyono lah kok Kurawa niku mbutuhke pati uripe Petruk. Jaran ngendikanipun Begawan Tuna negari Ngastina menika ketaman pegebluk saged waluya nirmala temajati jati temamulya yen ditumbali nganggo kuwandaning Petruk. Lah mila kula ya emoh nek kon mati dadi tumbal niku lho mboten gelem upama kula menika dipun utawa kula menika wis entek umure kudu tekaning pati niku ya mati sing apik mboten kok dienggo tumbal niku ampun. Iya pono kawan. Ha tumuli kula mlajar dipun bujung Ndara Werkudara pinanggih Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati paring dawuh kaliyan Petruk kowe tak tulungi ning gandeng dewa iki bakal matedhake kanugrahan ya kuwi wayu katentreman. Mula kowe tak tulungi, kowe slamet, aku tak gawe wewujudan Petruk saka Petelmu. Men Petruk sing saka Petel mau digawa dening para Kurawa.
Wondene kowe mlayu ning jroning kowe mlayu aku njaluk ijol. Kresna paring dawuh mengkono, nggih, kalawan kita, nggih. Ijol golekno wayu katentreman, mergo kuwi dibutuhke dening para Pandhawa. Ha. Tumuli kula mlajar tebih mboten pikantuk petunjuk. Angel le basa iki suwe-suwe to. Saking Mbah Gogel Petro aja sembrono nggih. Teng alas kula niku gresula. Ha wong jeneng arep nyelametke nyawa iki apa-apa disaguhi ning jane aku radong arep kepiye. Terus tumurune Begawan Salantara Gandharwa Raja Bali ki Gandharwa Maya. Bapak kula Jim Gandharwa Maya nggih. Paring dawuh kali kula ora usah kuwatir Petro tak gertak saka kene sowana Sang Asih Prana. Lah niki kok sik wonten ming sik Prana tok. Asih teng pundi? Petro Asih Prana kuwi ulun. Nggih, nggih. Sawani wampulun padha wenang kula nyuwun pituduh. Supados samangke saged kula nampi payu katentreman kinarya liru anggen Ndrawati sampun nylametaken gesangipun Petro. Petro. Kita bakal ulun paringi gendhaga isi wahyu katentreman. Angka sepisan. Dene angka loro kita mudhun ning jagat aja wujud kaya mengkono nanging bakal ulun dandani wujud sawijining satriya gagah. Oh nggih. Nganggo jeneng Jaka Lelana. Mbok Jaka Suwita mawon. Jaka Lelana Petro. Oh nggih. Terus sawise ngono kita jumujuga ning negara Ngastina. Kita matur kelawan Ratu Ngastina yen to kita kuwi ingkang momong Petruk yen Petruk disikara ning Ngastina kita ora trima. Oh ngoten. Iya. Sawise kita ngamuk ana ing Ngastina gendhaga mau paringna utawa caosna marang Nata Ndrawati si wahyu katentreman para kawan. Ana 3 perkara kewajiban ingkang kudu kita rampungi. Kira-kira kita sagu apa ora Petruk? Wah, sanget sagah, pukulun sanget sagah. Sarating pandam sumala madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiamanan kung sumungkem guling yen to pancen mengkono mara kita nderek kelawan ulun dandani. Sawise kaya mengkono kita mengko ulun paringi gendhaga isi wayu katentreman lan tumedhak ning negara Ngastina. Oh nggih, ngestaken dawuh Bu Kulun. Ayo Petro, monggo Bu Kulun kula dherekaken. Rata
Gelanggan sing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Udara. Duryudana kakangku piye? Pun kakang aturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Si Adi wis bisa kasembadan boyong Petruk. Petruk wis ora bakal bisa urip. Ya monggo labet karo negara Ngastina iki mau. Nganti kowe iso gawe padhang kana negara Ngastina. Jenengmu bakal tak tulis ana ing pundi kakang? Kutagara negara Ngastina. Petruk pahlawanku. Senengane kok ming bombong karo wong. Lho niku tenan kok niku nyata. Nggih. Mula Petruk aja tak gondeli uripmu ya. Dina samengko kowe bakal diseksekake dening para priyagung lan nayaka punggawa kang padha rawuh ana ing Datulya negara Ngastina. Anak Prabu Duryudana dhewe bakal kawasa nugel janggamu. Oh sik. Durna bapakku. Duryudana kakangku senggune bapakku. Aku wis matur yen aku saguh boyong. Ning perkara aku kudu weruh padine Petruk, aku ora mentolo. Aku njaluk pamit luwih dhisik metu saka Datulaya. Kangger menawi Werkudara mboten mentala. Amargi Werkudara menika sampun nganggep Petruk menika keluarganipun piyambak. Ning sami mboten prisa nek Petruk menika dadi pancatan ringking para Pandhawa. Kendhawu nggih. Petruk, tumung kula Bapa Ngakasa Ibu Pertiwi. Dina samengko wis ditetepake kowe kudu dadi tumbal negara Ngastina. Mula ingsun pribadi ngebakal mungkasi uripmu. Sabet pedhang janggamu aja sambat mesti bakal tekaning pati. Yata laruta saking kutha sang Kurakula. Yen namutasa sang Sri sigra ngasta wujuding bedama sang Duryudana. Nalika semanten sigra nigas jangane Kelura Petruk kantong bolong parandene kalaning jagat gawaning Kuradewa. Pedhang dereng tumama janggane Kelura Petruk sampun salin wujud kaya wingi wujud bedhel. Dulu. Wonten dawuh. Sampeyan pendhita ajeng ngapusi kali kula. Lho, kula niku ya kaget. Wah, laguku karepe lha kok dadi wujud petel kaya ngene sing ana sepete barang. Wah, kurang ajar Petruk pancen menungsa ora tatanan. Kurawa mung diapusi karo wujuding petel kaya ngaten iki pripun Dewate? Aduh, kula rak wis mbatin mesti eneng apa-apa. Biak. Nom-noman sapa? Yen sampeyan takon karo aku sing momong Petruk. Aku ingin tansah ngulatake laku jantraning Petruk jenengku Bambang Jaka Lelana. Sinuwun Ngastina, ratu ingkang mulang sarak, ratu ingkang hambek angkara budi candala. Lupute apa momong aku Petruk? Teka mbok mateni bakal mbok dadekake tumbal. Jaka Lelana ora bakal nrimake perkara iki tak amuk negara Ngastina. Aku nek gelem kaya satriya ya ngleleng banget ya omongane. Ngerti ku? Iki Bambang Jaka Lelana. Siwung Ngastina wong kang mulang sarak. Wah ya wangen. Ndatarke dadi artis wae kowe. Kaya iki lho. Ki pusakaku nek ora tak delikke, waduh. Sing mau mbok gawa tak sabet janggane ora wujud
kuandaning Petruk nanging salah kedaden wujud petel, ora pangling petele Petruk. Wow, apa yo? Ya ora percaya takono karo wong tuamu Begawan Durna. Malah ngestina dina iki bedah saka pokal gawene menungso sing jeneng Jaka Lelana sing aku sing momong Petruk. Jaka Lelana ora nrimake Petruk dadi bangke ana ing negara Ngastina. Wonge ngamuk minggira dupakane Jaka Lelana. Iki sing jeneng Jaka Lelana dasar Kepranyata. Kowe sapa? Raden Werkudara. Ana hubungan apa karo Duryudana? Wah, satriya kok cangkeme. Wah, kowe Jaka Lelana dasar Pranyata. Ayo, endi Duryudana? Tangguh gatheng sirahe cangkeme. Yayi Prabu Duryudana to? Kasinggihan kok ora, Bu. Lho kok bareng karo Werkudara? Iya. Werkudara saka Ngastina? Iya. Lah ngopo? Timbali Durna bapakku. Terus? Wah. Ayo terus piye? Didhawuhi won boyong Petruk. Petruk kok diboyong apa? Ngastina ketaman pegebluk. Apa ana pegebluk tenan? Urung ngerti. Terus Petruk tok boyong. Iya. Petruk digapake ning Ngastina. Dinggo tumbal. Wah. Petruk tekan Ngastina dipateni Duryudana. Dadi petel. Dadi petel? Iya. Wih lah kok elok temen. Mbuh. Nyatane ngono. Koko Prabu wonten jejaka ing ngenamipun Jaka Lelana. Nem-neman ingkang gagah ngamuk wonten negari Ngastina. Ngaku menawi menika ingkang ngomong Petruk, tegesipun Petruk dipun mong dening Jaka Lelana. Midhangan Petruk dados tumbal. Jaka Lelana ngamuk sak mangke Ngastina bedah dening Jaka Lelana. Lho. Ngastina bedah? Ih, kasinggihan mekaten Kresna kakangku. Aku njaluk tulung Jaka Lelana patenana. Monggo miturut kaca paisan nak lirak-lirik. Nek aku mungsuh Jaka Lelana aku kalah. Jlamprong temandan. Janaka kalah. Wah. Monggo kae sing dinceng ming wong loro. Sapa? Yai Prabu Duryudana karo kowe. Kowe sing boyong Petruk. Yai Prabu Duryudana sing mateni Petruk. Wis wong loro kuwi sing keluputan. Mesti kae ora bakal lelen ngoyak karo kowe Werkudara. Wah, dupak ora apa-apa. Ora apa-apa lah mbok tok taman iku Pancanaka, Gada Rujak Pala, tok tamake kae ora apa-apa. Wong kae kudu menungsa. Wah, Koko Prabu kados pundi Koko Prabu? Kula mboten saged. Kula mboten saged ngrencangi paduka menawi kula mangsa Jaka Lelana kula pejah. Sinten ingkang saged mejahi Jaka Lelana? Wonten. Sinten? Gareng kaliyan Bagong. Ning panjenengan kedah nyuwun ngapura ngakoni nek panjenengan mateni Petruk. Piye Werkudara? Mbuh lah. Werkudara kok mbuh lah ki piye to ki? Wah, Werkudara ya kudu ngakoni yen kowe sing boyong Petruk. Wis nek ora ngono, wah lah mbok tekan kendi wae kowe doyak karo Jaka Lelana Werkudara.
iki bir kacang panjang tukang parkir tanah abang wae nembang bangane sepi ning dalan rak tetembangan ta ya Kang iya pokoke men supaya ora adem iya lagu ngendi iki mau lagu ngendi ngerti kowe lagu ngendi ora apa lek aku kok iki jenenge cipir kacang panjang iki lagu Jakarta Betawi. Betawi iki lagune nek aku ya anu jenenge iki ini dia si jali-jali. Lagunya enak, merdu sekali. Ini dia si jali-jali. Cak-cak sedikit tidak peduli. Lah Tuhan tidak ini dia si jali-jali dong. Aduh sayang Gunung Merapi. Gondang-gondang tekan gunung. Jujuk situ saja. Omongane nek iso dan cebang-cebung tak penake dhewe. Bekti kula Ndara. Yo. Bekti kula Gus. Yo. Mati iki, Gong. Ora ana apa-apa kok diparani Ndara Werkudara iki. Mesti ade melakukan kekeliruan. Saurarane tumrap negara Ngamarta. Gareng. Kowe ngepel Jatiloyo kok nganggo sabun. Aku iki kepleset nyoh tampan ana. Yes. Kowe ta sing ngepel nganggo sabun kae? Kana ngentel. Hasanane ya kowe iki. Wah, cilaka iki. Gareng. Pudar. Semaur. Dalem Ndara. Bagong. Kowe barang. Wonten dawuh Den. Ndara kula, pengayoman kula, ayah. Dadak ngrampek-ngrampek ora. Salah ya pateni kok ya. Aku ngene aku njaluk ngapura. Loh. Masalahe? Kowe ora ngerti. Bagong kowe ora ngerti. Petro ora ono mergo aku. Loh. Lah Petro nang pundi? Petro tak gawa ning Ngastina. Terus jarene Duryudana arep nggo tumbal negara Ngastina supaya pagebluk ilang. Petruk tak pateni negara Ngastina, ning Petruk ilang wujude Petruk dadi pethel. Wah. Lah terus Petruk sing asli? Aku ora ngerti. Aku ora weruh. Kok iso ora ngerti? Kok iso ora weruh? Kok iso ora weruh Petruk piye? Kok dadi kowe kok Petruk to dadekke tumbal ki maksudmu piye? Negara kok tunggale Petruk, sampean kudu tanggung jawab perkara niki. Ora sapenake dhewe. Sampeyan niku bentarane Petruk. Lah kok dadi Petruk kok mang boyong, kok sampeyan tegel-tegele. Petruk didadekke tumbal, kok sampeyan kok ya mentala mateni karo Petruk. Terus Petruk saniki salah napa kula takon karo sampeyan? Wah, niki tetep mboten perkara sepele. Niki mboten perkara sak baene niki. Niki perkara sing berat, niki perkara sing memang pikire. Mula aku njaluk ngapura. Wah. Aku njaluk ngapura. Itu jebule mati kan. Ora mati, sing dipateni iki malik petrel. Ning Petruk sing asli urung ketok. Terus Petruk nanti. Ora ngerti. Kaya penak wae to kowe. Kok aku ora ngerti ki njur kepenak wae iki. Goleki. Gah. Tendang kowe. Kok tendang genti? Remuk aku ya. Gaya sikile stik becik kok aleman reng. Sing ngomong Petruk ora trima. Lho. Apa Petruk duwe tukang ngomong?
Sing momong Petruk jenenge Joko Lelono. Wah, kepalan Joko Tedun ki. Udu. Joko Lelono kok Joko Tedun. Joko Lelono. Yo, ngamuk nang Ngastina. Kresna dawuh karo aku kon njaluk ngapura karo kowe babagan Petruk. Yen kowe iso materi Joko Lelono, Gareng, Bagong. Aja kuwatir, jagat iki tak ubengane. Petruk tak golekane. Serius lho. Tenan iki ora mung ngadeg wonten pangucap ing kababar dadi pangarti. Tenan. Lahir batin. Lahir batin. Sumpah diseseni jagat. Sumpah seseni jagat. Le, Dorawarku Dora wis sumpah. Joko Lelono, dantemi pantai le. Yo. Kaya montok kan. What is that? Wah, cece sapa iki jenenge? Iki ana kelinci kok omong. Kelinci matamu. Menungso ae padake kelinci. Weh, menungso to. Kok kaya tepung suarane to iki aku. Konangan we. Ayo. Wih, ana slilite kuwi untune kuwi. Slilit apa? Ah iya, kowe iki senengane pete kok. Ndeleki, meneng. Heeh. Ayo. Jijigong slilit dijupuk kok diambu ora. Kowe kok slilit dijupuk kok diambu. Anggo ngetarani sapa? Wis rasa dadak gelo. Rasa dadak perang aku ora tro kowe. Petruk to? Petruk sapa? Aku Joko Lelono. Wah, gue. Putus aku Joko Lelono. Wah, ajar lho kowe. Petruk to? Aja ngawur-gawur. Aku Joko Lelono. Aku sing momong Petruk. Petruk tekani mati, aku ora trimo. Mula Prabu Duryudana karo Raden Werkudara oyak dadi tekan oyak. Saruke mambu bensin. Dua gelan kuno banget lho gong kuwi, asli. Tenan kuwi aku. Aku ijek cilik nang pinggir kothake bapakku senengane ngono kuwi men. Petruk iki ketara sarunge mambu bensin. Biyen wis duar wong ana sing tiba saka amben barang blodrak. Melilir. Petruk ora sembrono tatra wis jam 4 kurang 10 lho gak wis. Ayo, ndak serat jenenge adem. Oh iya. Wah, saka ngendi tong? Kaya gara-gara ora melu. Saka ngendi to? Aku nek arep akrab karo kowe kok ora iso tak terus. Andasmu atos banget menangi wetenge malem kaya diantil. Ya ngene iki lelakone. Sinuwun tresno nendi? Akeh apa lenggahne kono? Kon tidak mrene, aku ana wigati. Aku kok gelem tak kongkon ta, Truk? Njaluk tulung. Oh iya, ya rasane kakane kok kon wirawiri. Piye Petro? Pikantuk. Lho, entuk. Entuk. Ajar lho. Endi coba? Lah, ya bener iki. Dibuka to isine marning to iki. Kok bengi iki kok ngerol soreng.
Bagonge ra ndek swara mung sak. Aku mbok aku iso gonta ganti kok aku pokoke. Tak bukake mono kawan. Nggih, dibuka Ndoro. Panjalmaning Bathari Sri diwaning buga kondur marang negara Ngamarta. Jokolono mau sapa? Kula. Wulung gleleng. Wah, aku dicandak sikilku tok klekarke. Masalahe nendangi. Ndangi caidan. Ha sampeyan ajeng mateni kula kok. Saiki wis ora. Ya alhamdulillah nek wis ora. Lalu ngapura? Padha-padha. Ora basa. Sami-sami. Wah. Kowe iki ngopo, Gong? Cengkelmu kuwi. Pancen jejeg nganggo pringgon cengel e. Awang ora ana apa-apa diantil kira. Kaya asik ngantil kowe iki. Asik dhukulmu mlocot ora. Werkudara, Iki sesuk meneh nganggo itung-itung yen tumindak. yo. Kurawa kae lho sajake kok kaya ora trima Pandhawa entuk kanugrahan. Wah, meneng wak singkirne. Runtang runtung golek senjata pitulung tinemune sing dadi Jakalana mau Petruk wong Sangestina geger mung mergo dipaeka karo wujude Petruk. Wah, mula sesuk aja gawe pitenah karo Petruk. Wong nandur bakale ngunduh, wong cilik bakale ngulihake, wong utang bakale nyaur cerewet. Dange jagat tumungup-ungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekalan gunung Purwamadya wusana sampun paripurna lancar rancak niring sambikala mugi-mugi sadaya manggya wilujeng sarana tumurun ing wayu katentreman ingkang estunipun jebul wujudipun Sang Hyang Bathari Sri ingkang kundur angemong dhateng boga wonten ing papan mriki sageta gemah ripah loh jinawi murah sandang murah boga kebaing katentreman kebaing karukunan lan ingkang langkung prayogi mugi-mugi tansah nampi barokah samudayanipun saking Gusti Akarya Jagat
Yo, Semar. Nenten lepate kula sak kanca pribadi lan minangka wakil ing kanca-kanca nyuwun pangapunten. Jer saged kula namung kados mekaten menika menawi wonten duna dungkaping tanduk kiranging tata krami nyuwun pangapunten gandeng sampun paripurna kula sak rombongan.